ilang ing panandang sayekti Indonesia merenungi pengorbanan dan perjuanganing para pahlawan. Mula nek angger malam 17-an ngono kae kaya wingi-winginane kae mesti ditirakati ben desa setiap dusun, setiap desa iki mesti ana lek-lekan tirakatan malam 17-an. Iki nggo mengenang. Ngono ah. Wah, luar biasa. Hebat Pak Pur. Ayasane dheke ngono. Mboten. Wingi mboten tumuteng pundi ora. Alah nggih ngetutno para ibu-ibu niku Mas. Ibu-ibu PKK. Nggih perangkat Desa Sukoharjo Wakung. Nah, rampungipun menika sampun 5:30 lajeng kula napa ngebil bagian humas. Waduh Pak, ndak mengke berangkate jam kalih niku pripun? Wonten acara karawitan kalian ibu-ibu PKK. Nggih. Bar Mas aku Pak Pur niku wis nyuwun sewu pun pengkerawit senior teng Nganjuk kok ya isih kober-kobere napa niku kalih ibu-ibu PKK. Nggih, udon-udon Mas. Tek nggih aktif lho. Senin PKK, Rebo PKK, Jumat PKK. Mas aku kok pekekak. Kok isine kok pekekak tok lho. Niki ditibane napa Pak Pur? Pun monggo kersa dumateng kadang-kadang Wiraswarawati. Mbak Enggar. Nggih. Sampeyan jumeneng, Mbak. Ya. Nggih. Jumeneng, Sing pelok 6, monggo bebas. Nah. Monggo kersa sing pelok 6. Nggih, Napa? Setya tuhu nggih. Oke. Setya tuhu gandeng pun dibawani langsung bukane celuk. Nggih. Setya tuhu. Mangga, Setya tuhu Mbak Enggar. Yo. Mangga. BC. BC buka celuk. Nggih. Aku kan setya satuhu
Yuk. Aku kan setya satu Tembang menika nggih kula kintunaken ingkang tasih memonitor lumantar YouTube. Mugi-mugi saged dados panglipur lan jampi sayah lek-lekan. Yuk. Ya. Mugi antuk berkah ing widi andi lamun tansah Terima kasih Mbak Enggar. Ini malam minggu ya Ki ya? Inggih malam minggu. Besok berarti mboten ada jadwal mengajar. Mengajari nggih libur. Mengajar. Luar biasa. Jenenge Bhinneka Tunggal Ika anggota Asta Brata iki dengan berlatar belakangnya beda-beda. Wow. Jadi ana sing wis macem-macem. Urung iki sing nyepeng rebab mau sing Mas Aryo kuwi. Jadi Aryane loro ngene iki. Arya karo Aryo. Aku cocoke bingung. Kontak kuwi sing jenenge Aryo ana 5. Mula kuwi kuwi wah wis nek Arya sing ngrebab kuwi iki sregep banget tak kuwi. Ning Solo kuwi aku wis nyekseni ya. Pokoke tak critakne sing sregep-sregep tok. Karena aku, Arya dan Aryo itu saling menjaga aib. Jane ya wis padha mudenge jane wis meneng ngono ya.
Ora Wasirman wis pindah kos kok. Wis pindah kos. Karepeno ben aku ora ngerti. Luar biasa. Ya iki ana pamundhut mau lumantar WA saka Bojonegoro sing selalu memantau awake dhewe. Iki go memantau lewat YouTube nyuwun pepeling Slindru Songo. Pepeling. Nggo ngelingke agamane awake dhewe urip dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dengan budaya hidup akan indah. Oh iya. Atur, peweling. Monggo tak tuntak, yuk. Iki ganti formasi to. Oh iya.
Wah, iki pepeling. Pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga. Dadi wong sing munggah swarga ki wong sing pasrah, wong sing berserah diri. Ngono. Heeh. Mula saiki ki jaman saiki akeh wong sing sok memelintir ayat. Ngono. Heeh. Kaya ayat-ayat sing dipolitisasi. Kaya agama sing bener iki, kapercayan sing bener iki. Kamangka upama digelem mencerna ngono sejatine ora secupet kuwi. Contone tembung Islam kuwi saka tembung slamet. Ngono ah. Dadi sapa wae sing kepengin slamet kuwi berserah diri. Mula ana tembunge dalile agama ke inadin indallahil Islam, ya toh. Islam ki wit jaman biyen ki ora kok di kotak-kotakan. Lah saiki nek agama iki kaya partai politik ngono heeh. Kamangka ning kono ki maknane tafsire sing bener kuwi ora ya kuwi wong sing berserah diri. Oh ngono terus heeh. Wah, luar biasa angkitan besar karya Ki Haji Anom Suroto, maestro pedalangan. Heeh. Wah, hebat. Iki aku mau entuk laporan. Warga masyarakat kang mapan ana ing Kurgan Bojonegoro wingi awake dhewe bar sowan mrana sak kanca iki bengi iki apa kuwi kok nanggap neh bengi iki. Apa kuwi proyektor nyetel ning kono. Bengi iki sehotel nonton bareng ning kono. Wah, luar biasa. Wingi wis sowan rono, heeh. Nah, aku ki wingi bar mayang ning kono to. Wis medun panggung. Wis medun panggung arep salin ning kamar mandi. Ya ana Prabu Hastabrata ki ora tak sebut jenenge. Cah loro omongan. Aki nguyuh lewat trek. Lah kok yo rasa-rasane aku krungu. Rasa-rasane piye? Hotel Nganjuk India to. Ora tak sebut jenenge kok ndak isin aku. Iya. Iya. Ora tak sebut nih, udah penyebaran nama baik. Aku yang ngunyuk langsung wit langsung mengu. Masya Allah. Dan maksudnya ki hotel maksudnya kancane arep teko ki maksudnya kok njaban kampus lho. Istirahat di nuduhne. Yo terakhir yo. Bareng ngadeg kecuali Bu Parsinem. Loh, wong piyayi sepuh jumeneng ndak saru no. Ayo Dik Petrisa, Dik Niken, Dik Sinta, Mbak Enggar. Wabeh jumeneng ya. Jumeneng. Ya toh? Terus lungguh neh. Yo nembang kok. Iya. Ya iki lakone dawa iki. Hidup harus penuh warna. Woi, kebayake kembang-kembang. Miki cukup mboten? Cukup nggih. Wah. Makasih loh Mas Denny. Lama tidak jumpa kita. Ya. Bebas apa mawon. Nawa tembange monggo. Gamelan kenging musik ya kenging. Ning aja kaya wingi. Ngerok ya. Ora wingi iso
Wah, kebuayan kan nganti lakone meh ora kecandak. Ramu goro-goro setengah papat. Yakin Pak Pur niku lho. Mboten temut iki. Setengah papat lho, asli ramu goro-goro. Monggo bebas. Nggih, napa niki?
angin amidit angin amidit Minyat langening kalang iwan aglar pandamoncar. Ong
tinon lir kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga begegek ugek sadulita mel-melae Ndara kula Janaka Janur Gunung Kadingaren Ndara kula Janaka rawuh kanthi ambopong momongan kula Ndara Gatut enten napa Gus monggo kula aturi paring dawuh dijujuk wae ya Kakang tekaku mrene mung arep golek colok pepadang lho lah lajeng pepeteng menapa ingkang nglimputi Gus nalika perang tanding pilihan senopati ngantaraning Gatotkaca lumawan Bama Narakasura lena kaprayitnan si Gatotkaca mlonyoh gosong geseng pasuryane mula iki usadanana ya Kakang Ndara Gatut kula aturi radi majeng lenggahipun Gus bumi gunjing langit kelap-kelap katon lirikin cangrisang mawe gandrung sabarang katluger moyak mayik sareng kula teliti kanthi permati sing marake mlonyoh pasuryane Raden Gatotkaca niku teng pasuryane Ndara Gatut wonten cuwilan gamparan bungkul kencana yen pancen kaya mangkono enggal Tambanana Yai Tambanana si Gatotkaca sing iso nambani niku nggih sing duwe gamparan bungkul kencana niku piyambak lah banjur sapa sing duweni gamparan bungkul kencana iki Kakang? Saeling kula sing duwe gamparan bungkul kencana niku mboten sanes pukulun Bathara Guru ya Manikmaya. Mila monggo Gus. Ndara kula Gatotkaca kula bopong dhateng Kayangan Suralaya. Kula wadhahi dhateng kuncung kula. Hina sumubang iwang aruna kadinetraning anggorapuk sabaning kukila ringkane goro saketer niki donganing gong lir wuwu sing pinipanco ing madeg ing Kayangan Suralaya.
Kakang Semar Kang Prapto. Iya Guru. Paran wigati ning sedya mara gage enggalo paring dawuh Kakang. Aja kaget aku sing teka. Aku nganti momonganku pringgondane iki aku mung bakal njaluk senjata pitulunganmu Guru. Tulung Tambanana. Daraku iki nalika perang musuh karo Bama Narakasura. Ndara Gatotkaca lonyoh praupane ning bareng tak waspadake tak teliti ana cuwilan gamparan bungkul kencana sing duwe kamangka lumahing bawana kureping ngakasa gamparan bungkul kencana ora ana liya sing duwe ya mung kowe Guru. Saiki kowe iso nggelar kowe ya kudu bisa nggulung mara gage Tambanana. Kakang Semar pranyata sing duwe gamparan bungkul kencana iki panjenengan ulun. Nanging biyen awit sak mengko wis digawa kelawan Bathara Ekawarna saka kayangan Eka Pratala. Mbuh ora idep. Bakune aku wis tekan kene. Waras orane Gatotkaca tak pasrahke kowe. Maju lungguhmu Gatotkaca. Keng Buddha Sagara Kula yen tanhan mutusa sang Sri ing Gatotkaca kula wonten dawuh panten bener apa sing dadi kandhane Kakang Ismaya sira kena gamparan bungkul kencana lho inggih kula nyuwun pitulungan kulun sumurupa wong ki yen lara sing bisa nambani ya mung awake dhewe arepe dikaya ngapa lan kepiye Gatotkaca wis kedunungan wahyu topeng waja wahyuning senopati topeng maja kena gawe usadamu mara gage wening atimu sambaten dayane wahyu topeng maja ya wahyuning senopati minangka sarana maluyamu lan panjenengan ulun bakal paring lantaran kanggo srana waluya jati-jati temah nirmalamu praupanmu kang lonyoh bakal tak sungging Gatotkaca. Sedakep saluku tunggal nutupi babanawa sanga risang Gatotkaca ya risang krincing wesi sambat dayaning wahyu senopati ya topeng waja lan sang manik maya Bathara Guru paring pitulung pasuryane Raden Gatotkaca ingkang geseng gosong dipun sungging waluya jati-jati temah nirmala pulih otot bebayune risang tetuka. Padha-padha isih akeh ayan kita ing Ngaracapada rampungna tetuka nyuwun pangestu Bu Kulun.
Halo pamit ya Ru. Nderekke Kakang. Laguning angin gugur agraning harga isi menteles mentas meguru anyar ngejak pirang dino tak ladeni tak blengkat nyawamu kadang-kadang Ayi godoyetmu piye Kakang Gatotkaca katone winong wong ing Jawata aku butuh pambantumu murih piye carane bocah pringgondani bisa tumekeng pati majawa pisan kas aku bakal manjing ana siungmu gegeten si Gatotkaca karepen lampus mundur malih Gus Kakang Bomo modot siunge sak gedang mas pancen Yahmin iki wancine modot tok cobi jenengan teng wingking kula trawange kula trawange kok Ndara Boma Narakasura kok iso modot siunge kamangka satriya bagus satriya gagah
Kowe iso siunge modot sak gedang emas. Kula trawangi. Bumi gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir genjang iri samawe gantur sabarang katulu wungkir moyak maying. Trembelane mangkleke. Jebul wong kuwi to. Sopo Kyai? Durung ketok. Jebul wong kuwi. Tak celuke wong siji iki. Yen wong kae ora sing gambui ora wong siji iki ora rampung perkarane. Lah kok wedhus Bagong. Lah kowe apa ora nyeluk aku to, Mir? Dudu kowe sing tak maksud. Krunguku kowe nyeluk aku kok tak krungumu piye? Gong rene ning kene ana wedokan ngono. Masalah. Aja ngrusak wae. Dudu kowe sing tak goleki. Lah sapa? Bocah wong Kendali Swadaya Kundalini. Anoman sing tak goleki. Anoman sing kethek putih. Nyowan sowan taman Sinta dijak mulih? Heeh. Anoman dudu kowe. Anoman celuk saiki, celuk saiki. Ha nggih. Bagong edan kok simpel men. Wong uyuh dijunjung. Ane kecer. Kecer ning udel. Dan kados pundi Kyai? Kae-kae sawangen Boma Narakasura. Nggih, kados pundi? Bocah Traju Trisna Boma Narakasura kae yen diibaratke kaya kurungan manuk. Kurungane mengo, manuke metu ana manuk liya sing mlebu. Piye kuwi? Umpama diibaratke ngono kuwi. Kados pundi Kyai? Yen diibaratke ana kurungan manuk, kurungane mengo, manuke metu ning ana manuk liya sing mlebu. Saiki rembukan padha tuweke Anoman. Kowe umur-umuran kaya kowe saiki jek seneng dolanan gunung ora? Hah? Petik. Ibarate jaranan wong kae yen ora sing gambui kowe ora rampung perkarane. Nyuwun pamit Kyai. Ora entuk bantu binantu sing ngawiti bantu binantu ki kowe. Ayo gelem ngalih ora? Ora gelem ngalih apa kepengin tak mbruki gunung ngambah kaping pindho. Ora sudi minggat yen durung Boma Narakasura jumeneng dadi Senopati Agung musuhmu Anoman.
wonten dawuh samu barange wis cetha, samu barange wis ngiglo. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat pangkat, lima donya kuwi istinata marang Gusti kang ngakarya loka. Makaten iya Kakang. Nadyanto anakku Bamanara Kasura ora nganggone ngungkih tumuruning Wahyu Senopati ning tinemene jebol wahyu mau jodhone Gatotkaca. Inggih kok Gus. Sedaya menika pinurba dening zat kang muruwing zat. Raden Gatotkaca anggenipun kapilih jumeneng Senopati ateges lampahan Wahyu Senopati menika sampun rampung. Semar ingkang dados seksi. Mugi-mugi tumruning Wahyu Senopati andayana katentreman karaharjan pengayoman dhateng warga bebrayan agung kang mapan wonten ing negara Ngamarta sumrambahipun ingkang mapan wonten ing desa Sambi menika. Ya, sekali merdeka tetep merdeka salaminya. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan, selamat sing ditanggapke wayang. Kula nyuwun pamit, Gus.